Rokok ah. Ora asu entek. Kerek kok. Lah guys, solusi tepat kayak. Cocok iki. Wih, bos. Kurang petek wah. Petik sekodi kok petik nyolong. Wih, yo petek kowe. Rabonan ki. Ra pira njaluke kowe? Alah, 100 bae loro. Wah, ya murah kowe nak 100. Kayak gawe kok iki. Yo, mana dia? Ya. Makasih, bos. Siap. Oke. Weh, modal berasa gegem kok iso ngopi, iso rokok. Wah, jan mantep iki. Pitik sapa meneh ya? Nang apa lek kok galo temen? Pitik ku ilang loro. Walah, ya saiki jaman saiki sing hati-hati lek. Akeh maling soalé. Ayo maling dah ireng. Ya iso nek kowe.